Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa alihi wa zawajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi wa ashabihi al-kiram. Son khasa ila hadrati arwahi Sayyidina Abi Bakrin wa Umar wa Usman wa Aliin wa ila hadrati jamil malaikatil mukarrabin wa sanasa ila hadrati malaikat Jibril, Mikail, Israfil, Israel, malaikat Dayas wa ila hadrati jami'i ulama'ika wa awliya'ika khususan sultan al-awliya'i syaikho abadal qadiril jilani wa ila hadrati ruhi Syekh Imam Ibn Athaillah Syekh Muhammad bin Ibrahim Syekh Ahmad bin Najib Al-Qasani wa ila hadrati ruhi wa ila hadrati arwahi Syekh Faqihuddin ila hadrati ruhi Syekh Mutalibi ila hadrati ruhi wa ila hadrati ruhi membahri wa ila hadrati ruhi wa ila hadrati ruhi Syekh Syamsuddin wa ila hadrati ruhi Simbah Haji Sayoboyo wa ila hadrati ruhi simbah ayam buruk wa ila hadrati arwahi Mbah Hasan Bahwi, Mbah Hasan Marwi, Mbah Imam Makhlim Madlo Fakim Badriya wa ila hadrati ruhi Abi Ahmad Baidah wa ruhi Umi Nasid wa ila hadrati ruhi Abi Syafat ila hadrati ruhi Haji Syatim wa ila hadrati ruhi Amin Muhammad Talib Tawakir wa ila hadrati ruhi wa ila hadrati ruhi Mbah Syafawi wa ila hadrati ruhi wa ila hadrati ruhi wa ila hadrati arwahi Pak Anwari wa ila hadrati ruhi Pak Murtaji wa ila hadrati ruhi wa ila hadrati ruhi wa ila hadrati ruhi wa ila hadrati ruhi Pak Ikhwan wa ila hadrati ruhi wa ila hadrati ruhi Pak Abu Khairi wa ila hadrati jami' ahli kubur min ahli jamaati al-usbu'iyah wa son khusus ila hadrati ruhi Haji Selamat wa ila hadrati ruhi Pak Mitoyo wa ila hadrati ruhi ya Ibu Suratin wa ila hadrati ruhi Ibu Mursam wa ila hadrati ruhi Ibu Mursin wa ila hadrati ruhi Haji Rifai wa ila hadrati arwah jamal kubur nal muslimin al muslimin lahumul fatihah a'udhu billahi minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin amin sami pangestu sedaya nggih kula kok sumuk to berarti padha warase pun ndang ngaji nggih. Blereng mripate. Ngene iki jane gampang. Ge turu sediluk ngoten. Ngeten mbok diucek kaya apa ya panggah blereng. Muka-muka tekonggon goyong kape pangeran balik no pangeran neh Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillahi Rabbil Alamin Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain amma ba'du
Bismillahirrahmanirrahim. Qolal musannifu rahimahullah. Min alamatil i'timati alal amali nuksanur roja'i inda wujudiz zulali. Min alamatil i'timati iku tetep sangking piro-piro. Iku min alamatil i'timati tetep sangking tetengere tetanggenan. Tetanggenan alal amali ing atase ngamal. Nuksanur roja'i utawi sodaning pengarep-ngarep marang rahmate Allah. Inda wujudiz zulali ing dalem nalikane wujute kesalahan. Wis paham? Alhamdulillah. Wong ora paham kok alhamdulillah. Niki nek diterangne nang wong sing wis wayah gelis. Tapi nek diterangne teng kula jenengan kabeh ngaten iki, ya kudu sabar. Amriye mengko mulih kabeh kumanan. Jenengan niki wong ampuh lho Pak Bu. Ampuh lho tenan niku. Masyaallah. Wong jenenge bakul etek iki lho. Gak yo ampuh to. Lah apa wong bakul etek kok ngaji hikam. Ampuh apa ora iki? Lon dhisik kuwe iki lho mondok nang ndi? Jawabe mboten. Ngaji ndek ndi? Ora ngaji. Lho kok ucuk-ucuk ngaji hikam kok ya ampuh tem? Lah wong sakniki hikam iki apa mesti kiai iso ngudari hikam? Dereng kepara, Pak. Tapi kok aneh bakul letek ngaji? Ya wis alhamdulillah. Mulane saiki ngene iki piye? Lah mergo sing ngaji ki bakul etek. Ngene iki piye? Ya panggah diterangne. Ning leh nerangne kudu gawe cara. Carane piye? Rungokno. Tak ngaji ya wis kuwi carane. Nek sajake nyandak ya terusno. Kok sajake gak nyandak turu. Tapi kula yakin senajan toh sing ngaji ku bakul edek. Niki mangke kula terangno mulih kabeh nggawa berkat. Amin. Amin tok tapi kok turu. Masyaallah. Ngene iki kok pentinge wong ngaji mantek nek ngaten iki. Penting ngaji mantek ngoten. Min alamatil i'timati alal amali nuksanur roja'i inda wujudiz zulali. Setengah songko tetengere wong ngamal ngibadah nek kono kok tetanggenan karo ngamale. Wong ki lho nek nglakoni dosa iki sudo pangarep-ngarepe marang rahmate Allah. Sudo pangarep-ngarepe nek awake iki mlebu swarga. Saiki ana tembung. Min alamati nuksonir roja. Min alamatil iktimat alal amal. Setengah songko wong sing tetanggenan karo amal iku nek nglakoni dosa koyok-koyok swarga ora bakal
diperkoleh. Nak ngoten to? Berarti mafhum mukhalafae enek wong senajan to ndek kono nglakoni salah, nglakoni dosa, harapan nang swarga panggah ke. Nak ngono to? Nek diringkes maneh berarti lho. Wong Islam niku ibadah nang ngersane Allah iki tingkat tingkat lho nek ngono ta. Kula baleni wong ibadah nang ngersane Allah niku tingkat tingkat. Tingkat-tingkat. Lan sakniki ngibadah dateng ngersane Allah mungguh ngelmune padha wae. Padha mawon. Iku ya tingkat ilmu syariat, tasawuf, hakikat. Lah menungsane ana ing urusan ngibadah iki ya ana telu. Siji, tingkatan syariat nyel sapa kula panjenengan wong awam. Niki sing diarani makom is Islam. Bahkan nek kula panjenengan iki teng makam Islam niku dereng jane. Wis dilebokne rono ae penak. Dilebokne rono kok gak matur nuwun to samane. Wis dilebokne rono ae makam is. Nomor loro diarani makam iman. Nomor telu diarani makam ihsan. Mula saiki ngamal. Ngamale kawula nang ngersane Allah niku ya ana telu. Siji diarani tingkatan ngibadah. Ibadah. Nomor loro tingkatan ubudiyah. Nomor telu tingkatan abudah. Napa? Abudah. Lah tingkatan abudah niku sinten Gus? Iku tingkatane wong sangka umat Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sing munggu makom ana ing ngersane Allah iki wis teko makom ihsan. Sing sehingga wong iki mau sing disawang mung siji yaiku mung Gusti Allah. Ora nyawang makhluk sangka ora arah Adam lan wujute. Sehingga tembung aku iku ora ana. Kuwe iku ya ora ana. Mboten enten. Wis tingkatan tur dhewe. Aku ora ana, kuwe ora ana. Sing ana sapa? Mung Gusti. Sehingga cara ditakoni kuwe sapa? Aku duduk sapa-sapa. Lah kowe apa? Aku ya dudu apa? Lah kowe teko ndi? Aku ora teko ndi? Lah kate nang ndi? Ora kate nang ndi? Terus piye? Embuh. Wah iki. Embuh iki tingkatan dhuwur dewa. Lah sakniki iki dinane iki. Sak Indonesia iku anek 5 ngono wis gak sida kiamat. Gak usah kiamat, siji ora bakal Gunung Semeru mbledhos. Tingkatan iki. Mulane sampean kok nek muni nek mulih muni yo mbah mbuh ngono lho ya. Iki nek ndonga ya Allahumma mbuh. Wah, iki kok nggoyang imam ndek langgar dungane Allahumma mbuh. Mari donga Allahumma mbuh onyenge teko. Iki tingkatan dhuwur dhewe. Es ngisore neh. Yo nek ruruwa. Iku jenenge abudah. Ngisore neh jenenge apa? Ubudiyah. Lah ubudiyah ki apa to, Gus? Ubudiyah yaiku menungso ngamal sing oleh ngamal tanpa ana pamrih. Urusan donya utawa pamrih urusan akhirat. Sing oleh ngibadah nang ngersane Allah ora krana kepingin mlebu swarga,
ora krana wedi nek dilebokne neraka. Iki leh ngibadah ora krana rejekine cekne lan lancar, nek maca Quran ora dipilih pilih. Lah nek sampean milih surat apa? Lho ngono ngaku dadi wali. Ki. Lah ngibadah sing tingkatan abudah niki ngibadahe semata-mata hanya ngetokne rasa mahabbah nang Gusti Allah. Ngetokne rasa demen karo Gusti Allah. Ngetokne rasa syukur matur nuwun nang ngersane Gusti Allah. Ngetokne rasa bronto kepingin ketemu Allah. Ngibadai semata-mata krono haya, haibah wa khosyah. Ngibadai nang pangeran krono isin nek dek orang ibadah. Sungkan nek gak ngibadah, wedi nek gak ngibadah. Mergo eling-eling kuwabeh iku saka ngersane Gusti Allah. Diki Pak. Niki mangke sing thariqah-thariqah rungokno tenanan iki. Hakikate thariqah nggih niki. Nek untuk zaman sekarang ora usah berkata thariqahku yang terbaik. Situke muni thariqahku sing paling apik. Situke maneh muni thariqahku sing paling iki aja diomongno. Mergo thariqah zaman akhir iku isine ora thariqah. Ora hakikate munggah nang ngersane Allah sesuai karo tujuan thariqah. Apa? Gayuh. Parek marang ngersane Allah ngantek terkane derajat khosoh ya iku makrifatullah. Saiki pun mboten enten ngoten niku. Mboten enten thariqah sak niki ngoten niku. Kok cara enek sik kaya ngono, Semeru gak sida mbledhos. Boten situ. Duh, kok retok padang meripat kuwi enek apa iki? Nggih. Oh, kena Semeru, kena kuku saya Semeru. Nggih. Masyaallah. Niki, Pak. Dadi nek zaman akhir thariqah niku kabeh pot do alias sami rungokno tenanan hakikate thariqah ngene iki engko ae nang isore neh ngisore maneh jenenge ngibadah lho Pak ngibadah ngibadah niku napa Gus yaiku ngamale menungso sing oleh ngamal krono ono pam bre kepingin dilebokne swarga wedi nek dilebokne neraka leh ngibadah krono arah njaluk bage bagian saka ngibadahi gandeng salat duha cirine nek maca nek salat duha rejekine lan tar akhire dhe'e salat duha mergo rumangsa salat duha akhire kare njaluk bagiane rupane bayarane rupane rejekine lan lancar mulane wong ku nek mari salat duha kok njaluk rejeki wis sakmono kuwi tingkatamu aja ngaku dadi wali we nek ping dadi wali gampang gang gawe anak gedhe sekolahno wis dadi dhewe lah iya wali mure kulis ning anakku iki 5 tak kono langsung dadi wali 5 tak tambahi 4 kula dadi wali 9 enek sing selalu anake wis sekolah kabeh ya alhamdulillah dadi wali 8 sampean iki dadi nek ngibadah niku yaiku wong ngamal sing oleh ngamal krana arah pam
pamre. Pamre napa kepingin swarga. Wedi nek dilebokne neraka. Lah pamre napa? Ya ganjaran akhirat utawa donya. Nek donya rejeki lancar sak piturute napa sak piturute nggih ngoten niku. Wes saka telu iki kula panjenengan nomor sing pertama mau apa nomor loro apa sing keri dhewe? Hah? Sing keri? Lah nek sing keri dhewe niki ya, sing keri dhewe tingkatan ngibadah. Iku ngibadahe iso sampurna ing dalem oleh nglakoni perintah, ngedoi larangan. Jadi nggih, wong iki siji kudu paham ilmu syariat. Kudu ngerti kitab Sabinatun Najah. Kudu ngerti wong iki mau syarat rukune salat. Afsah ora de atau batal mboten e wudu. Iki kudu ro kabeh. Nomor loro, kudu ngerti hadis sing ngomongne swarga. Lah lan yo paham hadis sing ngerti sing ngomongne urusan neraka. Sing diomongno waat hadis sing ngomongne pengebang-ngebang wong sing ngamal dilebokne swarga, lan uga paham hadis waat sing ngomongne pengancaman wong sing ora ngibadah mlebu neraka. Lah Gus kok iso ngono? Mergo tingkatan ngibadah iki lir kadya tingkatane arek cilik. Arek cilik nek diarani arek cilik kok arek cilik kepingin iso nglakoni suwijining penggawe becik utawa ninggal penggawe sing ala kudune piye? Ana pengebang-ngebang, ana pengeden ngeden. Contoh nduk, latare sapa nono? Kok nek mbok samengoni, nek mbok saponi tak kei isa ngurong, nek gak mbok saponi tak cewir. Kue tak sangoni rong ewu nek mbok saponi. Iki hadise hadis waat. Nek gak mbok sangoni tak cewir kupingmu, iku jenenge hadis waat. Mula waat-waat iku minangka dadi cemetine. Cemeti ya apa? Pecut. Pecute kula panjenengan iso gumregah nglakoni perintah ngedohi larangan. Ya kudu ngono kuwi. Mulane kudu sregep ngaji. Muslimatan budal, yasinan budal wis rungokno. Srungokno ae. Gak usah ngrungokno ndek YouTube. Nek rungokno ndek YouTube ngelu ndasmu. Lu tenan lho. Sing siji muni ngene, sing siji muni ngene. Situke muni ngono, situke muni ngono. Bar ngono kiai karo kiai geger ya ora. Mulane sak wis ngaji yo ae tangga-tanggamu. Tapi nek wis karuan koyo Gus Bahak rungokne sing tenanan. Ngono lho ya. Nggih. Kudu milih ya, men. Malah nek sing bathuke wireng-ireng ngono kae saja. Ojo, iku duduk ireng mergo sujud, gak mergo kadhasen. Bu, ngene iki kowe ya kober ngrungokne HP bareng ngono. Mboten blas. Gak kober napa gak duwe? Oh. Paham ge? Iki. Wes saiki tak contohne. Tak contohne. Quran niku dawuh. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yaghtab ba'dukum ba'd. Wala yaghtab ora kena ngrasani sapa ba'dukum setengah sira kabeh. Ba'dun ing setengah kang. Kula panjenengan niku nek cara agama perintai agama kula panjenengan niku siji karo sijine rasan rerasanan niki mboten
boten angsal. Rasan-rasanan niku welek banget. Gusti Allah niku gila karo wong rasan-rasanan. Gila iki apa? Ora seneng babar blas. Saking ora senenge Allah marang wong sing padha rasan-rasanan, iki lho wong sing ngrasani kulir kadya wong mangan batang. Ayu khibbu ahadukum ayya kula lahma akhihi mayyitang fakarih tumu. Jadi wong ngrasani kulir kadya mangan wong sing mangan batang iku apa? Napa? Apa? Asu. Lho ngene kok wedi kok sungkan bareng. Sing seneng batang ki sapa? Lho ngono lho. Sing seneng mangan batang ki sapa? Kire. Anjing. Awan, kire. Anjing. Asu iku seneng batang. Lah wong sing rasan-rasan iku lho gak disenengi karo Gusti Allah. Saking nemene gak senenge Allah kok enek wong rasan-rasan iki lho kaya anjing. Mboyo langsung kaya anjing. Lho nak ngono to. Mergo sing mangan batang iku ki wong sing rasan-rasan berarti padha karo ki kire. Lagi kire ngaji Selasa apa ora? Hah? Hah? Geng ngeten iki, Pak. Lah sak niki kula panjenengan. Kula panjenengan lho, nggih. Didawuhne kare Gusti Allah, wailun likulli humazatil lumazah. Wailun utawi neraka wel iku likulli humazatin kedhuene sekabianing wong kang akeh najate ayat tok anifinas. Lumazatin tur kang akeh oleh ngrasani. Berarti sing jelas uang ngrasani iku siji gak disenengi pangeran, saking gak senenge pangeran karo wong sing ngrasani. Wong sing ngrasani diibaratne wong sing mangan ba ing mongko gak ana seneng batang kejaba ki. Wong sing ngrasane berarti kaya ki kire. Dadi tembung kasare enek wong ngrasani pangeran muni oh kire cah iki lho. Katek rasan-rasan niku ngibadah sing paling pantes. Ibadah apa maksiat? Aku mang muni piye? Muni piye? Wah, aku mek kurang jajal sampean. Rasan-rasan niku maksiat. Gak disenengi pangeran. Siksane gedhe. Neng hewa semono sak maksiat-maksiate ngrasani, sak gedhe-gedhene dosane wong ngrasani. Maksiat iki lho dilakoni kok ya pantes. Iya ora? Aja maneh kula panjenengan sing ora dadi kiai, rasan-rasane kok ora pantes so. Kiai lho rasan-rasane kok pantes. Penake pol. Pemana nek kiai disowani tamu. Tamune sampean. Sing senengane rasan. Lho ngono wis beres iku. Sowan gone kiai, assalamualaikum, waalaikumsalam lungku. Piye kae? Kiai situke kae lho tanggamu kae. Anu, Bah. Oh, loncen kiai kaya ngono, kae ora iso ngaji ae. Ngarek kaya ngono dadi kiai. Nggih, Bah lah, mesti mbok bumbani ya ora.
Nggih, Pak, wong niku masyaallah, Pak, ngoten niku masyaallah, yasinan karo dhuwit ngoten nggih doyan rupane. Mosok. Nggih, Pak, ya pantes jadi potongan wong koyo ngono. Lah. Lho ngono kuwi lho awakmu langsung mulih apa malah bojak jagongan? Lho padahal Pak Yai lho nglakoni apa? Ngrasani lho ngrasani iki dosane gedhe apa ora? Lho gedhe. Delok ndek ya. Uang zina sedina ping 1000 lho sedina ping 1000. Kowe rasamune apa ya kuat to, Gus? Rasamune ngono. Saiki lho wong sedina zina ping 1000. Nek mbok pikir dosane akeh apa ora? Kata napa kuwatah. Lho sakakeh-akeh dosane zina sedina ping 1000 karo ngrasani sepisan pilih lho dosane luwih gedhe ngrasani. Luwih abot ngrasani. Lho nitik kaya ngono lho. Dilakoni kok ya apa wantes. Aku iki kadang iki yo mengharapkan aku jagongan terus dielingno tamuku. Pas aku ngrasani, lho ini ora tahu, malah dibumboni karo tamuku. Lho, aku ngene ora ngomongne wong liya, aku ngomongne aku dhewe. Lho, sing ngejak rasan raja lho guyu kabeh. Ya barang. Dosane kaya ngono. Lah nek kula panjenengan ngeten iki lho. Kate taubat sangka ngrasani mergo ngrasani iki dosane gedhene ora karuan. Ngateni nek kula panjenengan ya kudu kelingan. Kelingan apa? Pecut. Pecut amriya ora ngrasani. Nek anak kula panjenengan kon nyapu. Jane gelem nyapu. Akhire dintek didandani. Nek ngedani apa? Engko nek gak mbok sapu kupingmu tak cewir. Iki nek anak kula njenengan. Tapi nek urusan ibadah nang ngersane Allah, pecute cek nek kula panjenengan iki leren saka ngrasani, iki kudu roh hadis waid. Hadis sing ngomongne dosane wong ngrasani. Bahayane wong leh ngrasani. Iki kudu ro, nek gak ro mboten iso leren. Wong dikonokne kadang malah nem. Arek cilik nek ora. Le, sampun le. Sampun, nek gak sampun tak cipir kowe. Lho, ngono kuwi lho nyaponi durung, nyaponi ya ora. Lho malah mboke dewek-wek iki ngono kuwi. Mau, sampun tak cipir le, dikonokne kuwi jajal. Lho, kuwi jenengan ngono tau ngwek-ngwek pangeran ora? Dideni karo Kanjeng Nabi malah nguwece ngono enak ora. Nggih, Mboten. Wes. Sakniki diantarane sangka hadis waid. Sing ngomongne wong rasane iki dosane gedhe. Iki rungokno. Cek ning kok cek ora ngrasani. Iki keterangan tingkatan wong tingkatan ngibadah. Mengko sing tingkatan ubu dia murga-muga durung kedisian subuh. Nek kedisian subuh ya leren sesuk enel. Ya ora. Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam niku dawuh nang gone para sahabat. Kanjeng Nabi nek dawuh piye? Hal tadaruna minal muflis? Kulna al muflisu fina ya Rasulullah man la dirhamalahu wala dinarolahu wala mata alahu. Kanjeng Nabi matur karo sahabat, hei sahabat dalem ya Rasulullah, kowe ngerti tah sapa wong sing bangkrut niku? Tak baleri, hei sahabat awakmu iki lho ngerti sapa wong sing bangkrut iku? Akhirnya sahabat matur, al-muflisu fina ya Rasulullah man la dirhamalahu wala dinarolahu wala mata'alahu. Tiang bangkrut niku nek menggah kula ya Rasulullah, nggih niku tiang ingkang duwite entek, modale entek.
ketek malah keblekan utang. Niki nek menggah kula ya Rasulullah. Niki Kanjeng Nabi mesam-mesam. Iki kiai tenan Kanjeng Nabi. Oke, mantuk, mantuk. Oh, ngono. Bener. Bener. Wah, sahabat ya sawenang. Mergo jerene ben bener. Tapi Kanjeng Nabi piye? Ngono ya ngono ning ora ngono. Iki bahasa ekspresi lho nggih. Engko awakmu ngono kok gak cocok karo hadise lho. Nek tulisane asline ya kuwi. Lah mergo sing tak terangne iki aku nerangne panjenengan, aku carane ya ngene iki cek semudeng. Langsung tem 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 ala paling geblak kowe engko. Ngono ya ngono ning ora ngono sahabat. Lah pripun ya Rasulullah nek mboten ngoten. Al muflisu min ummati mayyati yaumal qiyamati bi sholatin wa siyamin wa zakatin. Wong bangkrut iku sahabat, bangkrute sangka umatku ateges umatku sing aran bangkrut ya iku uang sing mati, mati meninggal dunia besok ana ing yaumul hisab mati sampai tekan yaumul hisab dhewe nggawa ganjaran akeh. Siji ganjarane salat. Salat limang waktu ajek. Jamaah ajek. Qobliyah ba'diyah ajek. Wasiamin yo nggawa ganjarane poso. Poso Ramadan, poso Rejab, Senin Kamis digowo kabeh. Wa zakatin lan gowo ganjarane zakat. Tapi sayang, sayang de'e sak jerone nggawa ganjaran sak mono kae de'e yo nggawa dosane leh ngrasani wong wayati waqot satama hadza teko nggawa dosane leh misuwi wong waqad fa hadza lan gawa dosane leh dalih zina marang tanggane marang kancane wa akala mala hadza lan gawa dosane leh mangan duwite tong tonggo mergo nek dagang mesti ngapusi wa safaka dama hadza wa daraba hadza lan gawa dosane leh nyatoni uang ngilek ne gedie uang mukul uang lo niki termasuk mukul pite u nek kuwi pegel karo tanggamu kok pite tonggo moro nanggonmu ngono kuwi awakmu nek bandem kok sandale kentengan engkok genti sing abot apa ora genti sing abot to ngono kuwi awakmu mripate ndelok pitik Bandung tapi atimu nyawang sapa? Nak nyawang tanggamu. Dosa apa ora iku? Rungokno iki. Rungokno iki. Ki. Budal mati teko akhirat nggawa ganjaran ing ibadah sakmono kae. Poso, salat, zakat, umroh, haji, ngaji lan sak piturute ning dibalik iku nggawa dosane leh ngrasani leh nglarakne atine wong. Akhire piye? Fayukta hadza man min khasanatihi wa hadza min khasanatihi. Akhire piye? Ngamal apike iku wong lho. Amal apike iku wong sing gawa ganjarane salat poso zakat haji lan sak piturute iki lho didum dikekno marang wong sing tau dirasa dirasani. Lah sing dirasani akeh ora
karuan mergo wiritane bendino sing paling istiqomah iku ngrasani. Lungguh ndek pasar ngrasani. Nunggu ngaji Selasa durung mulai ya wis ngrasa. Lho ngene iki lho ya. Ngaji Selasa kadang jek ndelok kak tanggane kono, wis kono. Lho ngono ki ya jek ngrasani ya. Lho kae tekan kale. Kale turu lho nek turu walek to lho, nek turu walek kuwi. Enek ora sing ngono kuwi? Heh. Enek ora? Janggitmu kowe. Masyaallah, rasan-rasan. Lah sing kok rasane akeh. Akhire piye? Ngamalmu en ganjarane en entek. Mergo wis entek padahal wong sing dirasani cek akeh dosane leh ngrasani cek akeh. Akhire piye? Keblekan u lah apa kok ngono Gus? Iya. Ngamal elek e wong sing dirasani dikekno karo wong sing ngrasani. Akhire orang gowo ganjaran malah gowo dosane wong liya karo dosane awake de bangkrut apa ora? Bangkrut apa ora? Wes saiki itungen ngamalmu kat balik ngantek saiki cara ditimbang ngono pira? Bayangno. Pira cara dinilai pira? 100. Wes 100 cara ganjarane. Saiki leh mung ngrasani ping pira? Mulai kono sampai tekane iki leh mung ngrasani kira-kira dosane ngrasani karo ibadahmu akeh ndi? Heh. Akeh ndi? Nek kula mbane kok kaya akeh leh ngrasani nek kula tapi. Jenengan pripun? Ngono emang moh muni. Jajali to. Lah nek kowe rasa kemlelet mergo sregep muslimatan. Kowe rasa kemlelet mergo sregep selawatan rona-rona. Kowe iki aja kemlelet mergo setiap pengajian opoe mesti mbok nyangi. Kowe aja kemlelet nek musregep tahajudan. Kowe aja kemlelet nek musregep maca Quran. Ning awakmu sakjurune sregep-sregep bendina cek gelem ngrasani wong liya. Ini bisa jadi kesergapan olehmu ngibadah sumpen muspro mergo ganjaramu entek malah keblegan dosane wong sing mbok rasa piye piye kowe kok mau meneng ngene apa masuk wis pecute mlebu nang jero ati wis mlebu tenanan jero ati sing tak kuwatiri mlebu nang jero ati larane mung saiki sesuk larane entek akhire bali mulane bab ngaji kitok iki mana cek tingkatan ibadah wis sing duwe HP kok ngerekam setelan iku tok ae dibulan baleni wis do ngrasani pisan. Paham? Tapi ngrasani iki enak. Lah wong melekan kok karo ngrasani, yo cucuk-cucuk subuh tenan lho ngoten. Yo ora? Wong nek karo wiritan iku waduh enak ngrasani. Saking enake ngrasani rong jam gak kerasa. Saking gak enak tahajudan rong menit geger wis kerasa lara. Iya ora? Sri. Kowe kok dumeh muslimatamu sregep, Sri. Kowe lho Sri kok dumeh.
pengajian rono rene mbok tekani. Nah, Markona. Kowe iki aja dumel lho, Nah. Mergo kowe ahli muslimatan. Bahkan kowe ketua muslimat. Rono rene mbok parani. Aja dumeh, Nah, Sri. Nek kowe cek seneng ngrasani. Engko kok gek ganjaranmu leh muslimatan, ganjaranmu leh ngaji ngalor ngidul, kok gek cik akian dosa nileh ngrasani. Sing akhire di akhirat dadi wong sing bangkrut. Paham? Gus kok abot kaya ngoten to Gus, katik kula nika rung ngrasani suwet nengi kaya ngoten lho Gus, terus pripun iki carane Gus? Pun nek didelok niki Gus, waduh wis jelas kula teng neraka Gus, Gus. Nah, tak kei tombone. Tak kei tombone rungokno aja turu. Lah nek kula panjenengan iku mau wis ngrumangsani akeh dosane mergo ngrasa nggih lan mergo ngenyek mergo nyepelekne iku padha ae wis kadung akeh terus priye iki penaware apa kafarate apa sing akhir aku besok nek akhirat cek nek ora dilebokne neraka gara-gara aku bang ganjar aku entek dikekno wong sing tak rasa malah aku nanggung dosane wong sing krasani. Carane piye? Kula jenengan kudu njaluk sepura karo wong sing tau dirasani. Loh. Lah nek njaluk sepura pripun, Gus? Enek apa to, Sri? Lah wong sing kula rasani niku nggih macem-macem lho Gus. Macem-maceme piye to Sri? Setunggal sing kula rasani niku kula kenal kali tiange. Tur tiang niku nggih mboten lunga. Lah sapa mbok rasani? Nggih jenengan Gus. Sing nomor kali enten Gus kula kenal kali tiange. Kali tiange niku. Kula niku kenal. Tapi kula niku ajeng njaluk sepuro, lah pripun long dhek lunga? Enten sing teng Kalimantan, enten sing teng Budi malah kula mboten ngerti. Lah kula alamate nggih mboten semerep, nomor HP-ne nggih mboten semerep. Lah terus pripun, Gus? Dosa kula nak kathah, Gus. Sing arane desa Musidik sapa to, Sri? Lah sing nomor 3, Gus, enten, Gus, kula niku ngrasani. Sing kula rasani niku dheke mboten semerep kula. Ning kula semerep mriko. Lah sapa? Setunggal Presiden Jokowi. Tau ngrasani Pak Jokowi? Ah, awakmu wis jelas nek kuwi. Nek aku gak mergo iku dhisik jagoku. Lah sing nomor kalih Gus enten Gus sing kula rasani niku Gus. Kula nek ngrasani nemen. Sing mriko niku mboten semerep kula, kula nggih mboten semerep mriko. Ning kok cara petuk jelas nggih pun kangelan. Lah piye? Lah sing kula rasani niku saloke niku teng luar negeri Gusti Yange Gus. Lah kok ngono nggih kula ruteng TV. Kula semerep teng HP. Mergo kok ngoten nggih langsung kula rasani. Kula wado jajal. Lha sikono ku terus pripun Gus carane kula njaluk sepura? Nek kula mboten njaluk sepura Gus, lha kula nipun karo wonten neraka. Nek pancene mboten saged pun kula mboten Islam-islaman Gus. Pun karo wonten neraka mergo kula mboten is. Lha ngi Islam ruwet kok kaya ngoten niku pripun to Gus? Lho, ngene iki ndang kolekno jalan keluar. Oke. Dadi dang golekno keluar, wong jalan keluar. Nek gak digolekno jalan keluar, wong sampean wau mari krungu keterangan koyo ngono langsung don kok. Ya ora?
Yuh terus piye iki? Masyaallah cek durung mikir utangku malah ketepakan koyo ngene pisan ngajine. Terus piye iki? Ngene. Kula panjenengan kudu tetep njaluk sepuro. Nek iso paranono wonge sebutne apa sing dadi kesalahanmu. Nanging gandeng nek kowe marani wonge kowe nyebutne apa sing dadi kesalahanmu, iki kadang malah terjadi masalah yang lebih berat lagi dan berujung dosa yang begitu besar. Wis gak ngandel. Gak ngandel. Aku muni Kang Di, gak enak. Oh, Kang Di renek sing enak Joko. Mas Joko, napa Gus? Aku sepurane sing akeh ya. Lah nek apa sepura ya nyepura, tapi omongno to sedjamu iki apa enggak ora penak. Omongno wis apa enake wis. Wis tak sepura, tapi salate omongno apa dosane? Lah kok dosaku iki lho tak omongne tenanan. Padahal kono wis siap kate nyepura. Lah kok tak omongne? Ngene Mas Joko, pas udan-udan kae lho sama nak lunga to nang luar kota. Lah aku mlaku nek ngarepe omahmu. Lah kok sing jenenge bojomu iki lho. Aku numpak sepeda motor, tak bel. Lah kok malah dada. Lah akhirnya piye aku mandek. Aku kedep separuh, kono malah kedep ping telu. Akhirnya aku mampir. Lah kok ora dilebokne kursi. Lah piye aku malah dijak nang kamar. Lah terus piye? Mikir to. Ya kira-kira malah disepura apa dikentes ndasku. Dikentes. Utawa kula panjenengan sowan nang gone Pak Jokowi ya kangelan. Metuki artis-artis sing tau dirasani ya kangelan. Mulane saiki piye? Melok Syekh Hasan Bishri. Piye? Yakfihil istighfar dunal istighlal. Cukup kita kangge ngelebur dosane leh ngrasani gak usah moro njaluk halale nyebutne apa sing dadi kesalahan cukup jaluk no sepuro mudeng beten niki jaluk no sepuro mula saiki ono istighfar wis dikemas apik. Kemasannya itu Masya Allah serba lengkap. Iku hadis atau apa? Aku gak roh. Wong kula niku mboten pengalaman kitab lho Pak. Kula niku nek ndelok wong alim-alim, dalil, kok pinter temen wong kae. Kula niku mboten pengalaman kitab. Iku menjar dhisik ora tau mondok. Lah kok dadi kiai? Mulai kesalah ora sakakan takon kowe. Kulane mboten pengalaman kitab. Oke. Mulane saat ini kula panjenengan ana istighfar sing wis disusun. Rupane apa? Astaghfirullahal azim. Li wali walidayya wali ashabil huquqil wajibati alayya wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum. Lah iki kok mbok lakoni masyaallah. Kok mbok lakoni istighfar iki? Setiap bar salat diwaca. Biasa diwaca mboten? Ping pira? 3 ya timbangane ora maca. Bar salat ping 3. Lah nek salat 5 wektu. Bali 5 ben dina diwaca. Masyaallah. Rezekimu diparingi lancar. Amin tok rambuk waca. Rezekimu lancar, usahamu ya lancar. Duwe utang gampang nyaure, golek utangan ya gampang, nyaure ya gampang. Usahamu ora bakal terjadi bangkrut. Di akhirat ora dadi wong bangkrut, di dunya ya ora dadi wong kulon jenengan ya disenengi wong.
Iku nek mbok lakoni tenanan, mbok waca tenanan, nek kowe maca bil khudur tenanan jaluk sepuro tenanan yo, coba coba sampean. Astaghfirullahal azim, ya Allah Gusti kula nyuwun ngapura dumateng panjenengan. Lho, jajal. Astaghfirullah niku nek cara napa nggih wong ngaji jarene sing tau mondok-mondok wonten niku niku duke ghafara. Sulase mujarot ghafara. Astaghfirullah ziyadae niku lho, enek telu ziyadah paling akeh. Berarti monggo tau kite ya luweh kuat katimbang sing sak ngisore. Mulane astaghfirullah. Dutu angfiru. Astaghfirullah. Nek afi angfiru maknane kula nyuwun ngapura. Tapi nek astaghfirullah maknane piye? Saestu Gusti, kula nyuwun ngapura dumateng panjenengan Gusti. Saestu, saestu Gusti lho, maknane ngoten. Beto nek angfiru. Nyuwun ngapura ingsun, ngono tok. Tapi nek astaghfiru, astaghfiru beto. Saestu Gusti, kula niki nyuwun ngapura dumateng panjenengan. Saestu, saestu Gusti dosa kula kathah. Saestu, nyuwun ngapura kula Gusti. Mulane wong muni astaghfirullah di mana bisa menjiwai, tahu satu akan maknanya. Tahu akan dosa kita. Tahu nek Allah iku zat sing mau ngapura. Muni astaghfirullah lazim ati wis koyo ditonyo, Pak. Diyek. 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 Tapi nek biasa nek bar salat piye nek maca astaghfirullah lazim. Wenteng gak nek maca ndek pucuk ilat ngono. Astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim, astaghfirullahaladzim. Karo nekuk geger, kerak. Astaghfirullahaladzim nekuk menengen, kerak. Istighfar kayak gini apa ya mandi? Astaghfirullahaladzim, saestu Gusti, kula nyuwun ngapura Gusti li sepindah kagem awak kula dhewe. Rina wengi kula tansah nglampahi dosa Gusti. Pengadatan kawula kali pengadatan panjenengan boten sami. Kula niku seneng nglakoni dosa. Bendina nglakoni dosa. Katik pengadatan kula pakulinan kula. Kula niku bar nyuwun ngapura. Nyuwun ngapura malih dateng nyuwun ngapura dateng panjenengan. Bar njaluk sepura kula nglakoni dosa. Bar koten njaluk sepura teng panjenengan. Adate kula niki nggih baleni, Ma. Biasa kowe ngono apa ora? Ngono apa ora? Sing gak ngajungo. Lho tenan nek gak tak gandoli sarungmu. Aku tak melok awakmu nang swarga. Enek yo sing gak ngono yo. Wong wedok iki lho. Enek ora? Tenan nek nek tak rabi wis senajan bojoku. Lho tenan, senajan bojoku gak entuk, wis to gampang tak suwuk bojo bungur. Iki di mana kita dikatakan manusia ya seperti itu kita orang. Mari nglakoni dosa njaluk sepura, mari njaluk sepura nglakoni nek iku pengadatan kula panjenengan. Tapi beda nek pengadatane Allah. Allah niku anduane pengadatan. Pengadatane apa? Ngeresakne manungsa nglakoni dosa, adate Allah, pengadatane Allah, paklinane Allah, nek kalau njaluk sepura mesti di sepura. Mari nglakoni maneh njaluk sepura, sepura maneh. Mari ngono nglakoni maneh njaluk sepura ya di sepura maneh. Lho, sing duwe sifat kaya pangeran iki enek apa ora? Jejel ngacungo kowe. Dhe salah karo kowe wis mbok ngapura. Mari ngono salahne karo kowe sesuk moro njaluk sepura mbok sepura maneh. Ya ora. Panjaluk sepura nggih salamane karo awakmu ping telu njaluk sepura. Mbok sepura mbok tonyo ndase. Lho pangeran iki mboten ngoten niku. Masyaallah pangeran iki mboten ngoten niku. Mulane sakniki nggih istighfar niku. Sayyidul istighfar niku pripun? Allahumma anta la ilaha halaktani wa ana abduka wa ana ala'ah wa wa'dika mastata'tu a'udzubika sampai entek jajal iku kok dikatakan sayyidul istighfar letak sayyidul istighfarnya itu di mana iku nek mbok goleki lho jajal
didelok saka urute tembunge lho. Allahumma anta rabbi la ilaha holaktani ana abduka wa ana ala ahdika wa wa'dika. Lho, apa langsung istighfar? Nyekseni. Nyekseni marang Gusti Allah. Ya Allah Gusti kula niki kawula panjenengan. Piye pertama kali? Mboten wonten gejawi namung panjenengan sing saged namung panjenengan, sing kuwasa nggih namung panjenengan. Sedaya namung panjenengan Gusti, panjenengan. Ganteng sedaya namung panjenengan nggih jelas kok Gusti, mboten enten tiyang niku zat niku sing mau ngapura nggih gejawi namung panjenengan. Iku nak nyekseni ta. Lho, nyekseni. Mulane saiki wong maca istighfarku astaghfirullahalazim. Ya, jajal. Astaghfirullahalazim. Nek wis ati muni astaghfirullahalazim, sering pun kula ucapne dhateng panjenengan, ati sing paling jero njaluk sepura nang ngersane Allah kanthi disertani sak gedhe-gedhene dosane awak ijih luwih gedhe pengapurane Gusti Allah. Mulane sigote ghaffarun, ghafurun. Lho. Le taksir kabeh niku mubalaghah. Nek nyekseni nek Allah iku zat sing maha ngapura. Mula saiki gak ana dosa sing luwih gedhe, sing gedhene ngungkuli dosane dhek njaluk sepura nang pangeran, dhek yakin nek dosane ora di sepura. Iki lho karo leng lakon di dosa karo kuwi nyono elek nang pangeran. Pangeran ora nyapura dosane awak. Iki lho luwih gedhe dosane nek nyono pangeran ora bakal ngapura. Luwih gedhe niku. Mulane setiap ndonga surat istighfar ngoten niku. Ngakoni dosa terus njaluk sepura, sak njaluk sepura yakin bahwa dosane awak ijih. Pengapurane Allah luwih gedhe katimbang dosane awak yakin. Nah itu sing dadi sebabe disepuro teng mriku niku. Diarani Sayyidul Mulane kula panjenengan nek ngaji Selasa mesti tak ureni ta. Yo kabeh kelingono dosa sing wis dilakoni. Biasa muni ngono ora? Kabeh kelingan dosa sing dilakoni. Nomor loro. Akonono nek awak iki mang duwe luput karo Gusti. Wong sarate iku nomor loro ngene iku, kelingan dosane awak. Nomor loro ngrumangsani nek awak iki mang duwe dosa. Nek wis ngrumangsani duwe dosa, nuli njaluk sepura. Nek wis njaluk sepura, yakino nek moho ngapurane Allah luwih gedhe katimbang dosane awak. Iku sampean kok njaluk sepura kuwi senajan to tembunge mung astaghfirullahalazim iki lho dadi sayyidul istighfar. Paham? Lho ilmune njaluk sepura iki ngoten iku. Tapi biasa kula nyen nek bar salat muni astaghfirullahalazim ngono ya kok rumangsa dosa sampean. Rumangsa ora? Kok rumangsa wong kelingane ora rumangsa. Wis imam muni astaghfirullahalazim. Ngono ki awakmu langsung melok muni astaghfirullahalazim. Yeah. Wong rumangsa dosa nek ngersane pangeran njaluk sepura. Wong njaluk sepura wedi nek dosane ki akeh aku kok terus piye? Lho ngono kok kober karo angop iki. Enek maca istighfar karo angopmu. Sapa-sapa? Waduh, cara aku dadi pangerane tak tuapuk ndek nggon. Saged ta. Mulane astaghfirullahalazim nek mbok maknani saestu Gusti. Wah, niki wong gak ahli sorop apa ya roh. Saestu Gusti. Kula nyuwun ngapura dhateng panjenengan dosa kula niku kuwatah Gusti. Kathek kula niku bareng nglakoni dosa. Jaluk sepura dhateng panjenengan, bar ngoten nggih nglakoni dosa malih. Bar ngoten jaluk sepura neh, mari ngono jaluk nglakoni dosa malih. Mula-mula menika Gusti astagfirullah, saestu kula nyuwun ngapura Gusti. Lho, dimaknani ngoten niku asline.
sepindah li kagem kula lho awake dhewe wali-wali daya lan wong tuwa loro lho wong tuwa loro iki aja sampe ora mbok dungakne mbok tambahi wali asharina riyen atus kula ke ijazah donga sing diwaca sak badane salat astaghfirullahaladzim terus piye oh diwaca sing sing kelingan sing gak diwaca alhamdulillah ora kelingan astaghfirullahaladzim piye li wali wali daya wali li wali Rabbing firlana oke Rabbing firlana wali walidaina wali asharina wali masyayikhina wa asatidina wa talamidina tilmidatina wa jamaatina wa ahlihim wa zaujatina wa auladina wa zurriyatina wali man hakkun alaina tahu kalau kayak ijazah ini tahu? Amin. Esakan bila dilempet apa diwaca? Kulo nggih tetep niku tak waca. Dendi napa kok bar salam nggih mesti niku. Mula kula donga nek bar salat enek rena telu. Telu. Siji. Donga bar salam kuwi. Mari ngono bar dzikir la ilaha donga. Mari ngono terus hadiah Fatihah Kanjeng Nabi sampai entek mari ngono dongone. Dungane ping telu. Nek salat sampean biasa ping pira? Ping pira? Wis pisan alhamdulillah timbangane ora. Ini ku mulane diwaca nggih. Iki tak etrek-etrek mergo nek tak terangne langsung sing nomor loro, wektune kentekan iki. Mulane tak etrek-etrek rene ae. Li wali wa wong tua loro wali asharina nek sing sekolah ijazah iku lan marotuwa kula lho marotuwa marotuwa iki yo jalukna sepura apa ya syukur matur nuwun karo marotuwa lho lha wong dikeki anak lho masyaallah kate anak enek manut. Lah iya dikeki anake, kathek anake lho dikekno kuwe iki lho. Kok ya manut, mas kawin ora ngarani. Lho nek teng arep niku ngarani wong wedok, Pak. Ngarani. Mobil Alphard 1, rumah mewah 1. Lho, iku wong arep. Mula akeh wong arep ora kuat ra. Lho nek di Indonesia jangankan yang kaya sing miskin aja lho, sak miskin-miskin wong rabi lho iso. Iku Indonesia, lo penak Indonesia niku jan penak. Lah wong mas kawin iki lho masyaallah, kan mas kawin niku regane awake to. Ngene karo nake penduk piye nduk iki dikeki mas kawin 1000 iki lho, 1000 duduk 1000 gedhe nek 1000 gedhe ya 1 juta. 1000 til. 1000 cilik. Nek saiki 5000 lah. Sikake 5000 piye? Nerima? Nggih, nerima. Wis gak njaluk maneh, boten. Wis gak nuntut, boten. Wis marem, nggih lho. Masyaallah pinter-pinter wong wedok niku. Wong Indonesia, wong Jawa. Mulane apik-apik wong wedok dari Kanjeng Nabi ku wong wedok sing njaluk mahar paling mu. Lah saiki termurah Indonesia. Lho kuwe lho wis dikeki anake. Katik mas kawinmu lho mek gur 5000. Iki kula lho Pak dhisik. Kula mas kawin niku critane ngeten, Pak. Ijab-ijab dina setu. Darkaplah. Lah kula niki adik ijab. Wong kula niku ijab ora diomongi dhisik. Lah kula niku nganu dekor. Ngerti dekor jangan. Wong kate khaplah kok. Lah kula niku cek menakne. Terus ada celuk karek kakang kula. Sum. Dalem kangen ten apa? Anu diutus nang dalem. Lah enten apa? Ijapan le. Loh. Ijapan. Paling batinku, lho.
Tenanan to iki. Aku yang akhir kok nggih mboten atus mboten piye. Ya wis sarungan kuplukan budal. Terus kula niku kalih kakang kula dikek dhuwit 10.000. 10.000 til. Terus dikekno. Nek ngekeki teng pondok kuwi. Terus budal teko ngarepe iki. Omah ndek Bu iki nggone Yudewi dodol kopi. Lah kok kakangku ngene? Lele. Dalem Kang. Anu cek piye le? Mang nak tak kei 10.000 to? Nggih, cara mas kawine 5.000 ngono piye? Nggih, mboten napa-napa to, Kang. Lah enten napa to? Kok disudo? Anu le tak etang-etung sangune mulih kurang aku le. Nggih, hak nggih ngoten niku memang. Terus akhirnya ilang nggih, Kang, monggo. Akhirnya aku yoki 5.000 yo. Til. Masya Allah, aku dijabi di kamar cilik ngonten niku. Kula Mbah Yai, Mbah Duan, kali Pak Lek kula Batolib nih. Bimahri, Khomsi, apa? Bimahri Khomsati Alfi Rupiah, ganti mas kawin 5.000 rupiah. Kopiltu nikahaha bil mahril madhkur halan. Loh, jajan loh. Kadek anak Mbah Yai si citil wayune koyok ngono dikei mas kawin mek gur 5.000 yo manut Mbah Yai yo ora nun nuntut kok cara nuntut to gak yebar to kuwi tak jaluk duwe kakangku 5.000 ora sida mule kakangku nak mlaku mule nang Banyuwangi lho jajal kecile aku ora melok ngopeni. Ujung-ujung gede wis dikekno. Aku ora tahu, Pak, kok nyewoki bojoku ya ora tahu. Ujung-ujung wis dikekne lho. Ya karek syukure to karo marang tuwa iku alhamdulillah. Lho kadek ndelala anake jajal. Dirapi iso ngantengne atine wong lanang. Iso ngantengne. Nek suwaneng ngersane Allah iso sampurno. Mergo jajal wong wedok apa sing dadi hasrate wong lanang nek hasrat ora dituruti iki engko aku salat gak iso khusyuk mergo aku duwe bojo are bojoku hasratku tak sampekno bojoku bojoku gelem nglayani mergo nglayani akhire aku salat iso khusyuk lho gara-gara anake marang tuwa sing dikekno lho sowan nang ngersane Allah iso tata lah mosok terus karo maro tuwa kok gak matur nuwun gek ketemu angka malah kadang maro tuwa dirasani kuweting karo maro enek warang nuwe amit-amit jabang iki dadi doa khusus maro tuwa itu ada doa khusus wong tua maro tua ada iku nek tak kena sampean khusus dongane wong tua maro tua iku lho enek telung lempir Pak kula niku istiqomah donga niku nek Ramadan donga khusus nah wong tua nggone maro tua setiap bak tetraweh donga kula niku sing ngamini mek gur bojoku mergo kula salat tarawih niku gak enek sing gelem jamaah kali kula sing gelem mung siji til iku bojoku tok. Arek pondok sing imame kula buyar, Pak. Kula niku tarawih rata-rata niku sak jam 10 menit. Ngene iku. Lha ngono kuwi sing gelem melu aku mek gur bojoku tok. Lha mosok terus marang tuaku. Terus gak tak dongakne. Gak zalim awake. Gak ngani ngoyo awake. Ana rungokno iki. Mertuamu mbok dongakne ora bendina. Sing muni nggih gerung telu. Kira-kira malah sing muni nggih iku ora dongakne. Mulane mertua didongakne. Lho, nek wis loro niki wau lho nggih. Kok didungak nih? Masya Allah. Ngamal niku Pak nggih. Ngamal. Iku munggu ganjaran piwalese Allah niku. Nek ngekno besok di akhirat. Kejobo
ngamal rupane birrul walidain utawa akul walidain, gawe apik karo wong tuwa utawa nglarakne wong tuwa, gawe apik karo wong tuwa nek donya wis dikekno, nglarakne wong tuwa aja maneh nek akhirat nek donya iki lho wis dikekno karo pangeran. Enek wong sing wani karo wong tuwa, niyan-niyan wong tuwa terus urpe penak kepenak, ora ono iku azabe Allah sing dikekno. Gawe apik karo wong tuwa padha mawon ora usah di akhirat nek donya lho wis dikekno. Iki gawe apik karo wong tuwa. Rezekine lancar. Iki nang wong tuwa iki. Anake engko akhire dadi apik-apik. Mergo apik-apik karo wong tuane. Mergo apa? Wong tuane gawe apik karo wong tuane. Akhire piye? Ya iki. Diwales karo Allah, anake iki lho dikeki benih karo Allah. Karo Pak Mboke akhire dadi apik. Mulane kula niku kadang kathah piantun-piantun sing mriki nyuwun donga. Bah nyuwun pangestu enten napa? Anak kula nek kali kula kok wani to, Bah, mboten manut, mboten ngeten. Ngoten niku wis jelas. Dhisik wong kuwi karo Pak Mboke ya ngono kuwi. Wis jelas niku. Wis jelas niku. Diwales karo Gusti Allah. Mulane aja nyalahne anakmu. Piye nek enek anak karo wong tuwa ora nurut, ora manut, nggih? Anak karo wong tuane ora nurut ora kadang malah wani. Iki tambane piye? Awakmu siji njaluk sepura kangge dosane awake dhewe. Nomor loro wong tuwamu iki lho jalukna sepura. Engko anakmu nak mari. Mergo apa kok iso ngono? Anak koyok ngene mergo lakumu dhewe cek jaman uripe Pak Mbokmu, kuwe karo Pak Mbokmu ya ora benah. Akhire diwales dek anakmu ora benah karo kuwe. Gini kok. Ya saiki contoh paling penak. Anakmu karo kuwe basa ora? Mboten. Iku sebabe apa? Mergo kuwe dhewe karo bapakmu dhisik ora basa. Kowe ora basa karo Pak Mbokmu, anakmu ora bakal basa karo kowe. Mulane wong tuwa iku aja mbok gedulinan. Wong tuwa iku lho gawenen pusaka. Golek kebahagiaan akhirat liwat wong tuwa. Lho mergane apa liwat wong tuwa? Carane piye? Ya iki, birrul walidain gawe apik karo wong tuwa. Lah kok iso ngono, Gus? Ah, mergo delok ento ati-ati nek ya akeh sing ngomongne. Kitab-kitab sing ngomongne ya akeh, wongku kok nglarakne atine wong tuwa, aja maneh mlebu swarga mambut tok ae lho ora. Mboten, Pak. Mambut tok lho mboten bakal. Mulane karo wong tuwa, kok anake radok piye-piye, njaluk sepura nang pangeran. Jalukno sepura wong tuwamu loro. Terus anakmu kok manut karo kowe. Bang. Li wali wali daya wali ashabil hukukil wajibati alaya. Nomor kali Gusti kula nyuwunake ngapura dhateng dosane sinten kimawon ingkang kula natos nglarakaken atine, gelakaken atine mergo ngrasani jiwit utawi pek pinek barange. Iki wacanen. Wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat. Jaluk ne sepura wong tuwa apa sing dadi hajat kula jenengan dikabulne karo pangeran, apa sing dadi keruwetan kula jenengan diudari karo pangeran, iku rezekine diparingi lancar, iku faedahe. Li wali walidaya la lan wong sing tau kula jenengan nglarakne atine, gelakne atine mergo ngrasani topek pinek kula jenengan di akhirat iki lho didohne sangka gebang kerutan. Ganjarane ngaji utuh, ganjarane salat utuh, ganjarane salat jamaah utuh, ganjarane haji utuh, ganjarane sedekah utuh, ora bangkrut. Mergo apa? Wis dijalukne sepura. Jajal
wali jamil muslimin lan muslimat lan ugi Gusti sedoyo muslimin muslimat jaler estri tiang Islam sing jek urip utawa sing wis ugi jenengan ngapura iki sing diarani innallaha fi aunil abdi madamal abdu fi auni akhi. Ditulungi Allah bakal terus tumi boteng kula panjenengan, kapak kula panjenengan gelem nulungi udah ngudari permasalahane wong liya. Termasuk apa? Ndongakne njaluk sepura. Lah saiki jamil muslim lan muslim sak donya. Kek kaya apa, jajal? Mudeng ora? Mulane nek maca sing tenanan. Astaghfirullahal azim li wali walidayya wali ashabil huquqil wajibati alayya wali jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum. Paham? Kadang enek ngono kuwi sing ora maca istighfare ngeten. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyal qayyum wa atubu ilaih. Enten mboten? Li wali walidaya malah mbok. Wis nek cara kowe piye? Hah? Sing apik diwaca kabeh. Nek bar salat iki assalamualaikum li wali wali daya lu wajanan peng limo mari peng limo lage la ilaha illallah wahdahu la syarikalah sampai entek lah mengko nek kati subuh moco astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyal qayyum wa atubu ilaih ping betong pulo. Kowe kok gelem istiqomah setiap bakdos sadurunge salat subuh maca astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyal qayyum ping betong pulo. Utangmu sepiro sahur karo pangeran, sumpekmu kaya apa diilangi karo pangeran, penjalukmu sepiro dikabul nih karo pangeran. Niki pak, masya Allah. Tapi nggih ngoten, gak apa-apa tak terusnya ya. Astaghfirullahaladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyal qayyum wa atubu ilaihi. Iki sampean kudu ngerti karpe, kudu ngerti maknane. Terus engko nek maca ku piye? Lah iki lho Pak sing gare mandi. Ngerti ge enten. Kanca riyen. Mriki. Gus kula badhe tanglet, Gus. Kok tekan napa? Panjenengane lho nek ngaji Selasa ngoten nek muni astaghfirullahalazim alladzi la ilaha illa huwal hayyal qayyum kok mboten qayyum. Kula jawab kula simpel. Wes saiki ora usah mikir lafate, atimu lho tekakne rono nang pangeran. Kula namung ngoten iki. Long saiki wong nek sing dipikir mek gur lafat tok atine mle. Ya ora malah teko ngkon. Nek darane wong awam lho ya wis wacanen kono nek ya wis ora ngrusak makna. Ya nek sing bener ya panggah. Napa? Hayyal qayyuma mergo apa iku dadi sifat ya dadi sifat astaghfirullah hal azima tutu azimi astaghfirullah hal azima alladzikang la ilah. Jadi ki mausul saksi lain itu mahal nawa, mahal nasab. Rogo iku dadi sifate Allaha astaghfirullaha. Mulane al hayyu iki diwaca nasab.
Niki lho, diwaca nasab. Mergo dadi sifat. Sangka mahale napa? Mahale al aladhi utawa dadi sifat sangka Allah. Cukup. Kowe ora usah mikir kuwi, bah. Assallahu aladzim alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi. Wes jarno, bah. Senajan to kowe ahli nahwu lipit, bah, no. Timbangane lho kowe ora maca ngerti nahwu, lutung kuwi to maca bolak-balik senajan ora bener. Wong iku wong Jawa iku arep kok nang apa wis bah ne kono. Lha iku nek maknane apa to? Dadi astaghfirullahalazim allazi la ilaha illa huwal hayyul qayyum wa atubu ilaihi niku enten 3, Pak. Siji, kalau panjenengan niku jaluk sepuro, astaghfirullahaladzim, jaluk sepuro nang pangeran, berkawat duwe, lah termari ngono muni, alladzi la ilaha illa huwa, nomor loro nyekseni, gak enek sing iso kejaba Allah, gak enek sing mampu kejaba awak ora iso apa-apa, awak ora duwe kemampuan apa-apa. Awak karep ngibadah monggo hakikate iso apa ora? Wis saged. Awak iki lho tandang ibadah hakikate iso apa ora? Mboten saged. Aja maneh ngibadah maksiat lho. Awak karep maksiat iso apa ora? Ya ora iso. Tandang maksiat iso apa ora? Ya ora iso. Kabeh ku sapa? Allah. Ning senajan to kabeh Allah kula panjenengan kudu tetep awak ngakoni dosa. Nek wis ngakoni dosa njaluk sepuro. Nek wis njaluk sepuro, tekad gedhe ndek njero nek ati mareni sangka dosane genti nglakoni barang sing apik. Tapi sampeyan kudu yakin wa atubu ilai wa atubu bali ingsun ilaihi maring al tegese bali piye? Ya Allah Gusti, kula nyuwun ngapura dhateng panjenengan. Siji, mboten wonten zat ingkang maha saged lan maha mampu kejawi namung panjenengan. Sing sehingga la haula wala quwata illa billah. Mboten enten ngibadah kuat nglakoni ibadah kan tanpa kanthi daya kuasa lan kemampuan panjenengan. Mboten enten tiyang tebih saking maksiat tanpa kuasa lan kemampuan panjenengan. Ingkang sehingga wa atubu ilai kula sejo nglampahi sae, sejo nglampahi nebi kaawinan, kaawonan. Nanging kula kaya napa tetep kula mboten saged napa-napa. Sing saged namung panjenengan. Ingkang sehingga Gusti mugiyo kanti daya kuasa lan kemampuan panjenengan kula saged dados tiyang kang ahli ibadah dhateng panjenengan lan dipun kersakake ahli nebi awisan panjenengan iki lho maknane Pak. Paham mboten? Dadi siji nomor njaluk sepuro, nomor loro ekor ngakoni nang ngersane Allah bahwa sing iso Allah sing mampu mung Allah. Nomor telune awak sejo nglakoni perintah gadoi larangan ning atine yakin aku iso nglakoni perintah iso ngedohi larangan iki nek entuk daya kuasane Allah lan daya kemampuane al tanpa pitulunge Allah aku tetep ora terus ati panggah njaluk to niku jenengan kok maca niku sadurunge subuh ping pira ping 70 utangmu pira hah disauri bojomu rewel kaya apa manut karo kowe seret rezekimu lancar tapi nek maca ya kuwi kelingan dosa njaluk sepuro sejo mareni dosa lha wong saiki ngakoni dosa nggih mboten rumangsa dosa njaluk sepuro nang ngersane pangeran kok wis sing diangen-angen rezekine lan ngono ku mandi apa ora. Hah? Mandi apa ora? Nek maca istighfar lo jangan angen rezekimu. Angen-angen dosane ah?
terus jaluk sepuro nang pangeran. Mudeng ah. Nang gandeng wis diomongi, kowe maca ngene rejeki mungkuk lancar. Akhire mbok serempeng bar subuh ping pitung. Sadurunge subuh 70 bar subuh ya. Tapi sing mbok angen-angen rejekine lan ngantek duweh lambemu ya ora lancar. Mudeng. Yes. Nek wis ya sakmono ae. Lah terus niku nak cara ngibadah go carane ngedohi napa? Larangan rupane kaya ngrasani ngene wae nggih. Iso wong gak ngrasani kelingan hadis waat-waat. Contohnya hadis-hadis wae. Lah nek cara ubudiyah tingkatan nomor 2 niku pripun, Gus? Lah nek tingkatan nomor 2 niku iso ngedohi larangan niku mboten kelingan hadis, Pak. Mboten. Kok kelingan ganjarane, kelingan siksane kok akhir iso ngedohi? Lho mboten. Nek tingkatan nomor 2 niki. Lah nek mboten terus pripun carane, Gus? Selasa Buddha, Buddha lho. Selasa Buddha lho. Cuman sak durunge budal kula sangoni engkok ndek omah cakno sok Selasa tak terangne. Weh, enek semune. Apa ya sangune ya? Sangune namung ngeten. Iki lho hakikate thariqah niki lho, Pak. Engkok ndek omah lakono ya. Ngene. Dadi thariqah niku tahapan awal. Sing kudu dilakoni nggih niki wau. Sing badhe kula ulang ning njenengan. Merga apa? Thariqah niku nek tahapan awal iku nglebokne sifat telu. Siji tauhid af'al, nomor 2 tauhid sifat, nomor 3 tauhid zat. Gitu iki wong thariqah pertama kali nggih niki. Duduk liyane, nek liyane ora sempat mikir, telu ya. Lah, isone mlebune tauhid af'al yakin penggawe iku mek gur siji iku penggawene Allah. Tauhid sifat yakin bahwa sifat iku ya mung siji sifate Allah. Tauhid zat yakin bahwa zat sing ketempelan sifat ya iku mung siji ya iku zate Allah. Awak ora ketempelan apa-apa, sifat apa-apa, niki wong iso mencapai itu syarate iki lakonono kok mulih dilakoni ya. Thariqah oh, dhewe rasa niku carake apa Gus? Rasa jeneng-jenengan. Wah nek jenenge ora budal ya. Wis rasa jeneng tapi budal ngono lho. Malah teko nggon sampean kene. Carane ngeten. Ngrekso nafas, ngrekso ati, njogo cangkem. Aja muni kok wasar temen Gus thariqah kok muni cangkem lho. Iki ngentepne. Ngentep nih lho kowe iku nyeneni wong lho lambene aja ngono to le kowe gak marem ngono le cangkem lho nek aja ngono lho mantep ndi jajal wong ngono dicangkem-cangkemne kadang ora tobat to mulane kula ngeten iki sing nguruki lho sapa putune sapa Kanjeng Sunan Giri sapa Sunan Prapen Syekh Fatihah sing biasa kula Fatihahi sing ngulang niku kula niku Sunan Prapen Syekh Fatihah jaga cangkem itu jagonen cangkemmu lho nek dawuh ngoten niku aku nek nang sampean gak wani ya oh itu wae jagonen cangkemmu ya. Oh nek karo mbah rotok tuwek. Mbah, napa Gus? Jogonen cangkemmu mbah ya, ya ra penak. Mulane saiki digawe umum, dadi tuwek katut enom tuwek wis katut kabeh. Lha niku kula sing mulang niku putune Sunan Giri. Ngrekso nafas, ngrekso ati, jaga cangkem. Cangkem ya cangkemmu kuwi. Cangkeme sapa? Di pelak-tek deh, gak? Masya Allah, aku kok gak sumuk tau? Saman sumuk, badan, aku sumuk ya saya. Masya Allah,
Memang ngombe niku kok pas sumuk ngwelak tenanan nek mate mboten karep. Ya. Ngrekso nafas. Ngrekso nafas niku mlebune nafas hu. Metune nafas Allah. Hu iku maknane ya Allah. Pun mboten usah kula dudohi dalile hu nek manane Allah iku asale saka ndi. Ora usah. Iku asale iki lho fa lam annahu. Yang kedua, kul huwallah. Allah kok ngomongne apa pamer. Wis rapik sing penting hu maknane Allah. Allah semene ya. Jadi hu Allah. Hu Allah. Hu maknane metune nafas Allah. Wis iku lakonono. Lah sing nomor loro ngrekso ati. Lah ngrekso ati niku pripun Gus? Ngrekso ati yaiku ati tansah kelingan marang Gusti Allah. Kanthi disertani yakin gak enek sing iso jaba Allah, gak enek sing mampu kejaba awak ora iso, apa ora duwe kemampuan apa-apa. Mula gandeng ngrekso ati, ya ngrekso ati. Niku artine ati terus kelingan Allah kanthi disertani yakin gak enek sing iso coba Allah, gak enek sing mampu coba Allah, awak ora iso apa-apa arek nduk awak ora nduk kemampuan apa-apa. Kula panjenengan iki lho nek ngrekso nafas, mlebune nafas hu, metune nafas Allah, sing muni hu lho aja lambe. Aja. Sing muni hu iki apa? Atine. Lah saiki titan-titanane pripun Gus? Muni hu niku kok sing muni Allah, ati senes lambe titenane kapak kula panjenengan ari kalane muni hu ilate ora obah. Nomor loro ora ana suara. Suarane wong jadi semune atimu kok metu suarane. Nek swara berarti lambe. Nek ilate obah berarti lambe. Paham mboten? Jadi ngeten. Hu Allah. Hu Allah. Hu Allah. Atimu kelingan Allah. Terus Allah katut citrane yakin, gak nek sing iso jaba Allah, gak nek sing mampu jaba Allah. Paham nggih? Nek pun kula panjenengan iki wis kaya ngeten iki, ngeten terus ae niki mangke nginjak yang ketiga njogo cangkem. Nggih. Lah njogo cangkem niku pripun Gus? Sok Selasa tak terangne. Taman iki engko mule usahakno. Terus Dek Oma mlebone nafas hu, metune nafas Allah. Hu Allah. Hu Allah. Hu Allah. Ati yakin. Ati kelingan sekaligus yakin gak nek sing iso jaba Allah, gak nek semampu jaba awak ra iso apa-apa, awak ora nduwe kemampuan apa-apa. Wis iku terus ngono ae. Sok Selasa tak terangne. Memang carane kula panjenengan is teko makom ibadah iso nang ubudiyah syaratnya ngene iki, Pak. Mulane hakikate thariqah ngene iku, Pak. Duduk lek mung bertasbih tok itu duduk. Duduk lek mung beat iku duduk. Apa kok nek wis beat mesti thariqah? Hah? Suluk, suluk iku maknane munggah. Munggah. Parek nang ngresane Allah, munggah sangka ngamal tingkatan ibadah, munggah nang ngamal tingkatan ubu. Munggah sangka tingkatan ubudiyah nang gone tingkatan abu. Lho, niku maknane. Pak wis beat aku wis tariko. Lho sik dhisik to, Pak, Pak. Mulane rungokne tenanan iki. Jenenge apa Gus tariko? Rasa jeneng-jenengan wis lebah. Sebenarnya kok konggon, timbane kuwi duwe jeneng tapi ora tekonggon. Mudeng ayo dilatih. Dilatih kula kawiti nggih.
Al-Fatihah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinash shirotol. Shirotol ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Monggo tarik nafas, nafas mlebune nafas hu, metune nafas Allah, ati galingan Allah disertani yakin ganek sing iso coba Allah, ganek sing mampu coba Allah. Nggo dipraktekne. Bismillahirrahmanirrahim. Ilate aja obah. Aja nganti metu swara. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Niku teng griya langsung dilatih nggih. Allah. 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 Terus. Terus mari ngono jaga cangkem. Lah saiki jaga cangkem hubungane karo ngrasani. Amriye kula panjenengan orang ngrasani. Terus piye carane? Sik Selasa kudu budhal. Paham nggih? Ya ditata atine. Apa sing dadi hajate? Apa sing dadi masalahe? Apa sing dadi kesusahane? Kabeh digelingi ndek jerone ati sing paling jero. Sejo kuat dek jerone ati ibadah marang ngersane Allah. Ngaturne apa sing dadi penjaluke. Ngaturne apa sing dadi permasalahane. Ngaturne apa sing dadi kesusahane. Muga apa sing dadi penjaluke kabeh diijabahi karo Gusti Allah. Apa sing dadi permasalahane kabeh diudari karo Gusti Allah. Apa sing dadi susahe diilangi karo Gusti Allah. Toto atine. Ilangno perkara donya sangka ati sing paling jero. Ilangno pemikiran urusan keduniaan saka jerone ati. Et ati sing paling jero. Lebonono kelingan Allah. Kelingan karo urip sak lawase lawas yaiku besok ana ing akhirat. Kelingono di akhirat sak lawase lawas. Di akhirat ana bejo lan cilaka. Sing bejo lan cilakane besok ana ing akhirat tergantung urip kula panjenengan di alam dunya. Nek di alam dunya ne tansah mikir akhirat ana ing saben dinane kang sehingga selalu lan selalu ngamal ibadah bejo besok ana ing akhirat. Ning arikalane kula panjenengan ana ing dunya tansah kasem-sem karo kemewahan dunya, karo mabiyore dunya, lali ibadah cilaka kula njenengan besok ana ing akhirat. Kelingono Allah. Kelingono akhirat. Kelawan ati kang paling jero. Kelingono dek jerone ati urip ora sak lawase.
bayangno urip karek rong dino. Sumben awak mesti mati. Bayangno urip mun karek saidik karek rong dino. Ing mongko awak akeh dosane, akeh lupute, gampangne perintahe Allah, ngentengne perintahe Allah, sembrono karo maksiat, padahal urip karek rong dino. Kelingono dosa kang wis kita lakoni. Akonono nek awak akeh dosane, akeh lupute, akeh maksiate. Tumuli ati sing paling jeru. Nyuwun ngapura marang ngersane Allah kanthi disertani yakin. Sak gedhe-gedhene dosane awak, ijih luwih gedhe pengapurane Allah. Astaghfirullahaladzim. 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 Sejolek jerone ati jaluk sepuro kangge awake, jalukne sepuro wong tuwa lorone, jalukne sepuro dateng sedoyo ingkang kula panjenengan natos nglarakaken, gelakaken atine mergo ngrasani jiwit utawa pek pinek barange. Jalukne sepuro sekabehane wong Islam lanang wadon sing cek urip utawa wis mati. Sejonen kelawan ati kang paling jeru. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyal qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyal qayyum wa atubu ilaih. Astaghfirullahaladzim. Alladzi la ilaha illa huwal hayyal qayyum wa atubu ilaih. Cekelen dadamu kelawan tanganmu kang kiwa. Ya Allah Gusti, boten-boten zat ingkang moho ngapura dosa kejawi namung panjenengan Gusti. Ya Allah Gusti, panjenengan ngersakake dateng kula lan sedaya rencang. Nyuwun ngapura dumateng panjenengan. Kranten panjenengan ngetokaken bilih panjenengan menika zat ingkang moho ngapura dosa Gusti. Ingkang sehingga manah kula lan sedaya ingkang hadir wonten mriki Gusti. Boten wonten mamang wonten ing saklebetipun manah. Pilih panjenengan boten bakal ngapura dosa. Kula yakin lan aneksani Gusti. Pilih dosanipun para kawula
dosanipun awak teksih langkung ageng pengapura panjenengan Gusti. Langkung ageng pengapura panjenengan Gusti. Kawula sebo wonten ngersa panjenengan. Nyuwun ngapura Gusti. Nyuwun ngapura dumateng panjenengan kanthi wujud adat pengadatan kebiasaan ingkang kita sami nglakoni Gusti. Sak menika kita sedaya lampahi dosa. Dalu menika nyuwun ngapura dumateng panjenengan. Ananging sak badanipun nyuwun ngapura. Kula lan sedaya kanca sami mbaleni dhateng dosa malih Gusti. Tumuli kita sedaya nyuwun ngapura dumateng panjenengan. Tumuli nglampahi dosa malih Gusti. Ananging panjenengan kagungan adat pakulinan. Ingkang adat pakulinan panjenengan boten bakal owal. Panjenengan zat ingkang moho ngapura dosa. Ingkang sehingga panjenengan tansah selalu lan selalu anggadai pakulinan ngapura dateng sedaya dosanipun para kawula panjenengan Gusti. Pramila Gusti boten-boten dat ingkang mau ngapura dosa kejawi namung panjenengan Gusti. Mugia Gusti dosa kula tiang sepah kalih kula tiang sepah kalipun sedoyo jamaah kula moro sepah kula lan sedoyo moro sepahipun jamaah kula lan sedoyo piantun ingkang kula lan jamaah kula sami nglarakaken manahipun gelakaken manahipun kranten ngrasani tak pinek jiwit utawi lintunipun lan ugi dateng sedoyo jami'il muslimin wasul muslimat ingkang taksih sugeng utawi ingkang sampun kapundhut Gusti panjenengan dat ingkang moho ngapura dosa boten-boten dat ingkang ngapura dosa kejawi namung panjenengan mugiya sedoyo tansah angsal pengapura panjenengan Gusti. Peneken dadamu sejo nek jero nek ati mareni saka dosa-dosa sing wis dilakoni. Maca selawat dukno tanganmu kanti syafaate Kanjeng Nabi kanti wasilah keagungan Kanjeng Nabi kula panjenengan mugiyo kakersakno ahli ibadah dateng Allah ahli nebi sedaya napa ingkang dados awisanipun Allah lan muga-muga apa sing dadi keruwetan kula njenengan kabeh diudari ditetno ahli ibadah ditetno ahli ngetoi maksiat tetap iman lan Islam rezekine paringi lancar diparingi kesehatan jasmani lan rohani ati bayangno Kanjeng Nabi kadhe penuh takzim lan mulyane nomor lorone penuh harapan nang ngersane Allah kanthi keagungan Kanjeng Nabi ana ing ngersane Allah. Muga-muga kula panjenengan diparingno tetep iman Islam. Aling ibadah, aling ngadohi maksiat, anak mantu putu kabeh ditetepno iman. Aling ibadah, aling ngadohi maksiat,
diparingi dadi anak-anak sing dadi didadi anak sing mulya donyane, mulya akhirate, enak penak donyane, enak penak akhirate. Lan muga-muga napa kang dadi ajat kula penyelan kabeh urusan donya, urusan akhirat kabeh diijabahi karo Gusti Allah. Bayangno Kanjeng Nabi. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu ala Muhammad, sallallahu Muhammad, sallallahu ala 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 Muhammad. Ya Allah, jitu kadallana alaika ya Allah, wa ihsanuka awsalana ilaika ya Allah, wa karamuka qarrabana ilaika ya Allah, nasku ilaika ya Allah, mala yakhfa alaika, wa kaifa yakhfa wa anta zahirun fi kulli syai'in min jami'i makhlukatika ya Allah. Ya Allah, kula watul tumateng panjenengan Gusti, matulake perkawis ingkang panjenengan sampun pirsa, matulake keruwetan ingkang panjenengan sampun pirsa dhateng keruwetan kala mau. Ngaturake sedaya penyuwun urusan donya, urusan akhirat ingkang panjenengan sampun pirsa dhateng napa ingkang dados panyuwun kita sedaya. Pripun kok panjenengan boten pirsa? Lawang panjenengan jenggleh waleh-waleh wonten ing sedaya makhluk panjenengan. Kranten sedaya boten wonten kejawi namung panjenengan. Awak kula, panjenengan Gusti. Keluarga kita sedaya panjenengan Gusti. Kita sedaya ingkang hadir wonten mriki panjenengan. Sedaya jamaah kula ingkang hadir utawi mboten panjenengan Gusti, panjenengan. Panjenengan Gusti. Pengaosan Selasa menika panjenengan Gusti. Sedulur tuki mriki sedaya panjenengan Gusti. Napa ingkang dados penjaluke panjenengan. Napa ingkang dados permasalahanipun panjenengan Gusti. Napa ingkang dados kesusahanipun panjenengan Gusti, panjenengan, panjenengan. Kita sedaya mboten saged napa-napa. Kita sedaya mboten kagungan kemampuan napa-napa. Ingkang sehingga kita sedaya butuh Gusti, butuh, butuh Gusti, butuh. Butuh sak lebetipun kita sedaya mboten saged napa-napa. Butuh sak lebetipun kita sedaya mboten kagungan napa-napa, kegiatan napa-napa Gusti. Ya Allah Gusti, ingkang saged namung panjenengan. Ingkang mampu namung panjenengan. Ingkang sehingga mboten wonten zat ingkang saged nyekapi dhateng napa ingkang dados kebetan kita sedaya.
Boten wonten dat ingkang saged lan kuwasa ngudari dhateng sedaya permasalahan kejawi namung panjenengan Gusti. Panjenengan. Boten wonten zat ingkang maha saged lan mampu ngicali sedaya napa ingkang dados kesusahan kita sedaya. Namung panjenengan Gusti, namung panjenengan ingkang sehingga Gusti kranten kita sedaya mboten saged napa-napa. Mboten kagungan kemampuan napa-napa. Pramila kita sedaya sami butuh Gusti. Butuh. Kula butuh dhateng panjenengan Gusti, butuh dhateng panjenengan Gusti, butuh dhateng panjenengan. Sedaya jamaah kula ingkang hadir utawi mboten sedaya makhluk butuh dateng panjenengan Gusti, butuh dateng panjenengan. Panjenengan sampun pirsa Gusti dateng kebetahan kula Gusti ingkang sak lintunipun panjenengan. Neng panjenengan semerep Gusti, pirsa Gusti dateng kebutuhan kita sedaya. Langsung mampu ngudari nggih namung panjenengan. Sing mampu nulungi nggih namung panjenengan. Pramila Gusti kebetahan kula sedaya kula pasrahake dumateng panjenengan Gusti. Kita sedaya butuh dateng panjenengan. Butuh dateng panjenengan. Butuh ngudari napa ingkang dados permasalahan kita sedaya. Permasalahan kita sedaya butuh datang ijabahipun pandonga kita sedaya. Mboten wonten dat ingkang ijabah panyuwun kedah namung panjenengan. Panjenengan sampun pirsa dateng napa ingkang dados panyuwun kita sedaya. Panjenengan pirsa dateng napa ingkang dados permasalahanipun kita sedaya. Permasalahan kangge pribadi, keluarga utawi anak, putu utawi lintunipun. Panjenengan ingkang pirsa, lha wong sedaya lho panjenengan lho Gusti. Sedaya niku panjenengan, panjenengan. Pramila Gusti, sedaya panyuwun kula. Masalah kita sedaya, permasalahan kita sedaya, kesusahan kita sedaya. Ingkang pirsa namung panjenengan pramila kula pasrahake dhateng panjenengan Gusti. Nyuwun ridho panjenengan Gusti. Panjenengan ridani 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 Gusti. Ya Allah Gusti, enten sing dereng duwe penggawian Gusti. Enten ingkang dereng temu usahane. Enten ingkang sampun kagungan usaha. Tapi usahane pun dereng lancar Gusti. Enten ingkang sampun kagungan usaha. Tapi usahane pun tansah selalu kathah omo pancabaya Gusti. Gusti kula lan sedaya jamaah kula umat Nabi panjenengan Gusti. Umat Nabi panjenengan boten wonten makhluk saking makhluk panjenengan ingkang agung boten ngerso panjenengan. Ingkang ngungkuli agunge Kanjeng Nabi Muhammad wonten ngerso panjenengan. Kula sedaya umate Gusti. Mugi ya kanthi keagunganipun Kanjeng Nabi wonten ing ngerso panjenengan. Mugi ya napa ingkang dados hajatipun kita sedaya tansah dipun ijabahi. Napa ingkang dhateng permasalahanipun tansah dipun udari. Napa ingkang dhateng kesusahanipun tansah kaicalana Gusti. Panjenengan Gusti. Panjenengan. Panjenengan. Panjenengan Gusti. Panjenengan. Ya Allah Gusti. Kula ngaji babakan makrifat dateng tiang awam Gusti. Neng sedaya namung panjenengan Gusti. Boten wonten dat ingkang saged nulungi.
kejawi namung panjenengan Gusti. Boten enten barang mohal kagem panjenengan Gusti. Boten wonten barang mohal kagem panjenengan. Pripun kok mohal wong panjenengan saged-saged kiambak? Sehingga panjenengan saged dateng sedaya perkawis tanpa batas. Mula kemampuan panjenengan mutlak. Mampu mawujudake sesuai kalian kersa panjenengan. Mawujudake perkawis ingkang masuk akal utawi mboten. Ya Allah Gusti, jamaah kula tiyang awam kang kathah Gusti. Tiyang awam Gusti kula cekno babagan kemakrifatan. Kula cekno babagan dateng panjenengan, namung jaluk tulung kula Gusti dateng panjenengan. Mugi ya jamaah kula tansah pinaringono paham. Nyuwun pitulungan panjenengan Gusti. Ampun lantas jamaah dados salah paham. Namung panjenengan Gusti. Namung panjenengan. Ya Allah Gusti, kula terangake babagan kepangeranan. Kanten zaman sakmenika sampun kathah tiyang ingkang boten paham dhateng panjenengan. Boten paham dhateng awake, boten paham dhateng panjenengan. Engko lak saengga lampah-lampah pun tansah nuruti hawa nafsune Gusti. Ya Allah Gusti, saengga kula ngaos tetep nerangake ilmu kemakrifatan. Ngenalake panjenengan dateng sedua ya jamaah kula Gusti ngencepake panjenengan wonten ngelebetipun sedaya jamaah Gusti. Nyuwun pitulungan panjenengan. Nyuwun pitulungan panjenengan. Mugi ya dados ilmu ingkang barokah. Ilmu ingkang manfaat. Ilmu ingkang bener-bener dados matiyah. Dados tumpaan nuju dumateng ridho panjenengan Gusti. Ya Allah Gusti, sedaya namung panjenengan. Kula balakake dhateng panjenengan. Pramila Gusti, awak kula-kula tetepaken panjenengan. Pengajian kula-kula tetepaken panjenengan. Jamaah kula sedaya ya kula tetepaken panjenengan. Kula pasrahake panjenengan ya Allah, ya Ilahana. Biwahdaniyatika ya Allah, wa biahadiyatika ya Allah, wa bifardaniyatika ya Allah. Antarfa'a wujudana wa wujudahum ila falakil irfan. Wa tusbita syuhudana wa syuhudahum fi maqamil ihsan. Ya Allah, ya ilahana, ajirna ya Allah, ajirna ya Allah minal khawatirin nafsaniyah. Wahfadna ya Allah minas syahwati syaitaniyah. Watohirna ya Allah minal qaduratil basyariyah. Wasofina ya Allah bisofail mahabbati siddiqiyah. Wa arinal haqqo haqqo warzuqna tiba'ah. Wa arinal batila batila warzuqna jatinaba. Ya Allah, ya ilahana, nas'alukallahumma ya Allah antuhyiya kulubana wa arwahana wa ajsamana binuri ma'rifatika wa waslika wa tajalliyatika da'imam bakian hadian ya Allah. Ya Hadi, ya Hadi, ihdina wa iyahum ila siratikal mustaqim. Ya Hadi, ihdina wa iyahum ila siratikal mustaqim. Ya Hadi, ihdina wa iyahum ila siratikal mustaqim. Waj'alna ya Allah wa iyahum min ahlil ma'rifah. Waj'alna ya Allah wa iyahum min ahli husnil khatimah. Ma'as sa'adati wal afiyah wa na'udzubika min su'il khatimah. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Alhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Siratal ladzina an'amta 'alaihim wal maghdubi 'alaihim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.